Kalih napa? Kita kedah percaya kalih budaya utawa budya. Contoh kan. Nek tiyang niku percaya nasib lan takdir. Kenapa kita itu harus bersemedi? Kenapa kita harus ritual? Kalau orang Islam, kenapa kita harus sembahyang? Daripada kita sudah percaya dengan nasib dan takdir. Beng dalu bapak-bapak dan ibu-ibu, ya, salam rahayu, rahayu, rahayu sagung dumadi, rahayu kang pinanggih. Rahayu. Ya saking pinanggihan malih wonten ing dalu menika. Dan kita sedaya tansah muji syukur dhateng ngarsaning Gusti kang Maha Agung ranten kula panjenengan sedaya wonten ing dalu menika tasih pinaringan sehat sehingga kanthi kawonten mulyang sehat kula saged makempal wonten ing panjenengan kula mriki malih ingkang maksud lan tujuan kula panjenengan sami ngempal menika ini mboten sanes belajar ilmu. Kok luru ilmu, nek luru ilmu niku ana luwite ilmu niki belajar ilmu sesarengan. Belajar ilmu sesarengan niku tegese pripun tegese ngaten iki tiyang Jawi niku para winasis, para sesepuh rumiyin sampun matur lewat tembang ingkang umuripun syair ngelmu iku kelakone kanthi laku lekasing lawan kas tegesing kas niku nyantosani setya budya pangekesing duh angkara. Nah niku sebenere ingkang dipun belajari utawi dipun udi sesarengan. Napa werdine utawa napa artine ngelmu iku kelakone kanthi laku. Ngelmu utawi kaweruh utawi pituduh dhateng uripe sok sinten ingkang pados ngelmu. Kelakon utawi lalampahan utawi lampahipun kanthi laku. Tegese laku niku nggih ngeten iki tebih saking Jombang, tebih saking Surabaya lan sanes-sanesipun kraya-kraya dugi dhateng Tuban. Namung duwe ini badhe njlentrehake ta kepengin miterang bab berkais ilmu lan ikulah ingkang diustani laku. Nah saking laku nikulah kadang-kadang ingkang jalari tiyang niku kasil nyinaoni utawa belajar dhateng ngelmu. Dadi ngelmu iku kelakone kanthi laku. Lekase lawan kas. Lekase niku hasile utawa keberhasilan mencari ilmu nganti laku niku wau lawan kas niku tegese napa? Kas niku manut kadewasane piyambak-piyambak utawi pangertosanipun piyambak-piyambak. Tegese kas nyantosani. Jadi saking kadewasane pribadi, kadewasane piyambak-piyambak nikulah ingkang saged bekta urip niki, bekta gesang niki, bekta takdir niki utawa bekta nasib niki tumuju dhateng kasantosan utawi dhateng kamulyan jati. Menanipun pungkasaning syair kala wau setya budya pangekesing dur angkara. Tegese menapa?
Tiyang pados ngelmu niku mboseni. Nggih. Jadi belajar ngelmu kalih badhe belajar niku beda. Nek badhe belajar niku kaya-kaya nggih, mempeng-mempengo. Tapi begitu pun mlebet dhateng ilmu, biasanipun wonten mawon kendhalanipun. Kadang wayahe badhe berangkat, duka enten acara napa, wonten acara napa. Nah niku yang dados kendhalanipun. Mulane kedah mawi tekad utawa ngangge lelambaran atau berdasarkan setia kali sinten, apakah setia dengan guru boten ingkang kedah dipun setiani nggih menika ngelmu niku piyambak. Setya budya niku saking tembung obah, budi menika obah ing kanthi keyakinan niku diwastani budya. Pangekesing dur angkara. Lek niku sedaya pun kelakon nggih kanthi pados pencerahan, kanthi pados belajar ngelmu niku lah sing saged mepes hardane kang son nggih niku saged ngemong dhateng sedulur utawi nafsu ingkang mapan wonten ing jasad kita masing-masing ingkang dipun wastani nafsu patang perkara. Niku alwamah, amarah, sukiyah lan mutmainnah. Lah niku lah dununge ngelmu. Dadi kanthi boten umpami boten ngangge lambaran tekad tanpa ndamel lambaran setya tuhu, kula kinten tangeh barengan lamun kok tiyang menika saged manggihaken ngelmu ingkang sejati utawi sejatinipun ngelmu. Mulanipun lek empun tiyang menika sampun saged manggihaken sejatine ngelmu lan ilmu ingkang sejati, mongko tiyang niku badhe lepas saking ingkang diwastani takdir utawa nasib. Mergi ketingale pada umume tiyang gesang niki kok dadi gesang sing kopar kapiran, dadi gesang sing ngurat marit, dadi urip kok ora iso mulyakno uripe. Ternyata rata-rata tiyang niku namung gedhekaken lek percaya antarane takdir lan nasib niku. Lah kamangka sing diwastani takdir lan nasib niku namung isapan jempol mungguh kula. Utawi niku omong kosong belaka. Mulanipun dos pundi mawon. Monggo kita niku bisa memerdekakan diri, lepaskan diri kita dari sing diwastani nasib lan takdir. Ampun percados kalih nasib lan takdir. Lah nek ampun mboten percados kalih nasib lan takdir, kita kedah percaya kalih napa? Kita kedah percaya kalih budaya utawa budya. Contoh ngaten. Lek tiyang niku percaya nasib lan takdir. Kenapa kita itu harus bersemedi? Kenapa kita harus ritual? Kalau orang Islam, kenapa kita harus sembahyang? Daripada kita sudah percaya dengan nasib dan takdir. Karena nasib dan takdir niku rata-rata yang mengartikan seolah-olah kita hidup di dunia itu sudah tertulis. Lah kita itu hanya mengikuti, namun nderekaken lakune tulisan. Seolah-olah kita niki ibarat film pemain, ya, namun manut skenario nih produser. Namun ngoten. Jadi apa kata produser kita ikuti. Seolah-olah ngoten. Mulane tiyang niku nek pun percaya kalian nasib lan takdir. Akhirnya tiyang niku tidak pernah bergerak di mana-mana.
nggih macet ten kene nasib lan takdir. Seolah-olah kita niku obah napa mawon niku seolah-olah iki adalah hasil dari skenario produser. Nah, mulane saniki ngeten nek kepengin urip ten donya niki mulya, kepengin urip ten donya niki sing merdeka, urip ten alam donya niki sing kita niku tidak selalu memikir beban yang berat. Maka kita harus keluar, kita harus meninggalkan dogma atau doktrin nasib lan takdir. Seolah-olah hidup kita ini sudah ditulis, kita harus menjalankan seperti ini, seperti itu. Kecuali tiang-tiang sing pun percaya kali nasib lan takdir niku. Mergi ngeten, kenapa kalau kita itu sudah memang menjalankan nasib dan takdir, kita kepengin masuk surga kudu salat, kepengin wareg wae leren kudu mangan. Tadi paham niki maksud kula? Nggih. Kan ngoten. Nah, dari situlah maka kita harus bisa menolak dogma atau doktrin nasib dan takdir niku urip. Supaya napa? Supaya urip niki merdeka, supaya urip niki tenang. Ngoten. Nek memang urip niki menjalankan nasib dan takdir, hanya menjalankan tulisan atau surat yang tersirat tengene nasib lan takdir. Kenapa nek kepengin sugih mondel eren kudu ijir-ijir ten sawah? Kenapa kok kudu merdamel sing giat? Iki jawabane nek dijawab ngoten paling-paling niku salah satu bukti ikhtiar. Lah berarti kalau ikhtiar kita itu tidak melewati nasib dan takdir. Kan sering kula aturaken ya. Dan saking percayane nasib lan takdir. Ya dikala lewat di jalan raya, dengan begitu banyaknya kendaraan lalu lalang yang luar biasa. Kita menyeberang keng napa kok udah telah-telah kok. Kok keng napa kedah ngenteni senggange kendaraan. Nek percaya nasib lan takdir. Kenapa kita tidak harus, karena ini sudah nasib dan takdir. Nek memang nasibku takdirku tabrak motor, aku mau menghindar di mana saja mesti ditabrak. Kayaknya apa saya mikirin ngoten niku. Bisa mau nek dijawab nggih nek dibantah nggih jawabannya mesti itu adalah salah satu ikhtiar. Lah makane nek masih ikhtiar berarti awak dhewe niki jangan terbelenggu tenggene nasib lan takdir. Mulane dengan kita niku supaya lepas saking nasib lan takdir sehingga ngawontenaken pikir-pikir wiridan-wiridan sing kita lampahi niku sebenarnya pikir wiridan sing jenengan lampahi selama 28 hari niku adalah pengakuan diri bahwa sebenarnya kekuatan apapun niku tergantung apa yang kita pikirkan, tergantung apa yang kita rencanakan sendiri. Termasuk nasib lan takdir niku tergantung panjenengan kiambak lae ngarahno uripe jenengan niku disebut. Lane pun ngantos terbelenggu dateng mriku. Nah, niku lah gunane tiyang niku golek ngelmu. Mulane ana tembungan, ngelmu niku angel nek urung ketemu. Ngelmu niku uga angel lakonane sakwise ketemu. Ternyata kedah setelah menemukan ilmu itu harus ada beberapa hal di dalam mindset otak kita, cara kita berpikir yang harus kita rubah. Niki ngeten lho, selama niki nggih nuwun sewu ya, kathah sederek-sederek kang sami duduki mriki. Nyuwun pencerahan, nyuwun tulung. Mesti ceritane rata-rata ngeten. Kula kenging napa, riyen nyambut damel niku lancar kalau semanten. Enak bareng sakniki niku. Ya dengan cara yang sama, dengan usaha yang sama. Kenapa kok macet? Ora ate macet. Kok malah modal entek. Duite malah napa? Barang entek, duite ya kok malah entek. Nah niku. Terus akhirnya nek pun ngoten niku mesti menyalahkan ritual-ritual yang pernah dikerjakan. Contohnya napa? Ya sing Islam. Padahal kula niki rutin duha
Kula niki nggih rutin tahajud. Kula niki nggih rutin hajat. Sing belajar ten kapitayan. Kula niki tiap dalu niku napa? Semedi. Kula tiap dalu niki nggih ngamalaken niki, ajaran guru niki kula amalaken. Tapi nggih napa kok mboten saged bimbing? Ten gesang kula, ten urip kula piyambak, ten perjalanan hidup kula piyambak. Rata-rata disami ngoten. Mulane kula jelasaken iki nggih disamping kula niki ngataken panjenengan sami nggih ngataken sederek-sederek niku. Cobalah kita niku melepaskan diri dari belenggu-belenggu atau dogma-dogma atau ajaran-ajaran yang sengaja menyulitkan hidup kita itu sendiri. Hari ini pun nate kula aturaken. Selagi kita niku nglakoni napa mawon, kok teng mriku masih kita itu merasa pekerjaan. Nah itulah yang akan menyulitkan langkah kita sendiri. Nanti sakit ya. Ngamal soleh, ya, ngelamkai ibadah dan lain sebagainya. Itu karena rasa syukur. Niku kira ngentengno awak dhewe, nggih madangno pikir awak dhewe. Tapi nek nglakoni sesuatu ini karena ganjaran, karena pahala, karena surga dan karena neraka. Surga dan neraka urung karuan petuk, pahala ganjaran urung karuan petuk, uripe dhewe malah morat-marit. Walaupun kita sebenarnya hanya bisa merencanakan, semuanya itu Tuhan yang menentukan. Bener kata-kata niku. Tapi jangan kita ngertos Tuhan ingkang pundi yang menentukan itu. Apakah Tuhan yang dianggap gaib yang tidak kelihatan mata? Apakah Tuhan yang sudah menyatu pada diri kita? Pertanyaannya kan ngoten. Kita hanya mengedepankan memperbanyak bacaan. Padahal bacaan itu juga rekayasa manusia itu sendiri. Tidak diimbangi dengan usaha, tidak diimbangi dengan bisnis dan lain sebagainya. Kok terus yang diharapkan terus enak, mulia, sugih itu dalane tekan ndi coba. Mesti ini kan mboten ngoten. Kala kita itu masih mampu, kala kita masih kuat, ya manfaatkanlah apa yang kita miliki dalam tubuh ini. Ya, untuk napa? Untuk mencapai tujuan supaya sukses. Jadi bukan rohani mawon sing kedah dikedepankan. Jasmani pun kedah dipikirkan. Nek dalu melek, nek dalu dikir, nek rino turu. Dengan harapan dikir niku yang akan menghasilkan atau melakukan sesuatu sing diomongno nek dengan melakukan sesuatu ini akan mendapatkan ini dan itu. Terus niku dilakoni. Sehingga sampai berbulan-bulan bahkan bertahun-tahun gak ono hasilnya. Lah mesti ning ngoten niku protes kali sing ngongkon to. Kula wis nglakoni ngeten, kula niku pun nurut terus jenengan. Nyatane kok urip kula sik ngeten niku. Kala protes ngoten aja. Jadi mboten sekedar melakukan, makanya teng mriki niku mboten asal kula. Dan mriki niki udah tetap harus giat bekerja. Nggih. Kalau dzikir itu hanya untuk mencerahkan pikiran dan otak kita. Namun ngoten. Karena hakikatnya kita itu mau dzikir gak dzikir itu sebenarnya wis dzikir. Nggih. Badhe ngomong ibadah, badhe ngomong sholat, sebenarnya kita tuh ibadah sudah sholat. Cuman kita sendiri yang nggak sadar. Karena apa? Ibadah dan sholat diaplikasikan atau diartikan dengan melakukan gerakan-gerakan yang sudah terprogram. Seolah-olah ngoten niku. Padahal setiap gerak kita, setiap langkah kita, setiap ucap kita niku pun sholat, ibadah, lan dzikir. Sebenarnya pun ngoten. Nah, untuk mensucikan antara sholat, ibadah, dan dzikir adalah dengan angan-angan atau dengan otak kita cara berpikir, dengan hati kita cara berangan-angan, angan-angan berpikir tentang kesucian diri atau tentang kesucian Tuhan. Namun
Dadi pun ngantos terpaut nek mriki terus dikei wiridan, mriki dikei wacanan, berarti itulah ilmu. Sebenarnya bukan niku. Soalnya ilmu atau apapun tanpa kita itu bisa mencerahkan hati kita yang tadinya itu gelap gulita, ya, menjadi terang benderang. Ilmu yang tadinya kita itu melarat menjadi kita itu semuanya terpenuhi. Niku boten ilmu babar pisan. Nek kira-kira hanya pancet jalan di tempat tanpa ada kemajuan, niku berarti orang yang tidak mendapatkan ilmu, tidak mendapatkan pencerahan. Karena ilmu itu juga suci terang, Tuhan itu juga suci terang. Yang urip teng alam dunya harus mengaku bahwa punya Tuhan dan kita sembah setiap hari, ke urip niku selalu peteng pikirane. Urip niku sek bedina sempoyongan kesorang-sorang uripe. Berarti dia belum menemukan Tuhan yang sebenarnya. Nah, dengan ngeten iki lah mari kita bersama-sama mencari kebenaran Tuhan, mencari kebenaran ilmu. Ya, supaya urip niki selalu terbimbing, supaya urip niki selalu terarah. Ya, carane dispundi? Carane kangge tiyang awam. Hilangkan sesuatu niku sing dengan penuh harapan. Ya, hilangkan semua tengene pikiran niku sing namung khayalan. Imbangi dengan perilaku yang nyata. Contohnya ngeten kados Pak Nanti ya. Apakah dodolan dina niki payu ora niku ilangno? Pak nggih. Nggih. Mboten usah dipikir ngoten niku. Badhe payu mboten payu sing penting berangkat dodol. Nggih. Ha ngoten. Jadi ora usah terpengaruh wah niki musim udan dan lain sebagainya. Wah niki panggone dalane ngene. Lah dengan napa rencana-rencana jenengan ngoten niku sagane mung hambat lampahe jenengan piyambak. Nggih. Pak Sugeng Mas Agung nggih ngoten. Badhe tani. Wah niki mungso musim tikus, musim homo iki gak siap seobat dan lain sebagainya. Ya dengan menggadah penyono ngoten niku lah mongko sehingga diserang tikus, sehingga diserang homo. Jadi saya ini terus pundi? Saya ini kalau tanam dikala ada homo diobati mawon. Ngoten. Dadi mboten usah merencanakan. Dan ini dengan memakai ini obat ini pasti nanti padanya sekian. Ojo urung dhisik. Melakukan pekerjaan dulu. Nanti hasilnya baru tahu setelah kita tuh semuanya dikerjakan. Niku carane napa? Carane kita tuh terlepas saking dogma atau belenggu otak sing ndadekno urip niki ruwet. Jadi jangan memastikan dulu sebelum kita itu mengerjakan. Jangan pernah merencanakan tanpa kita itu bekerja dulu. Jangan pernah bicara besok sebelum nanti malam kita itu tidur. Nah niku lah sing mboten kira-kira niku lah sing dalan kangge madangno ati supaya langkah kita niku mboten terhambat. Mane sakniki niku hilangkan dogma-dogma yang dulu. Ya. Ajaran-ajaran yang membuat kita niku malah mboten padang malah sesat. Mboten kita niku enteng malah abot. Urip niki damel blong mawon. Wong sakniki urung ngerti sesuk apa-apa niku urung ngerti. Soale napa mengke dalu niki sik lewat turu. Terus sesuk iki apa-apa ya urung ngerti wong urung tangi, urung raup, urung sarapan. Nah, inilah supaya urip niki padang, supaya urip niki gamblang.